Petruk Panakawan Petruk padha rarja sapraptanira Panakawan Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulamanu wilujeng sowan kula niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka sinuwun Prabu Puntadewa iya Petruk ndak tampa pangestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Werkudara apa Bagong tak timbali kok meneng wae saja isih mumet sirahe wah tak jenggung bathuke Gong, timbali. Sapa? Kowe. Sing nimbali sinuwun Punta. Bagong. Nan. Padha rarja sapraptamu Bagong. Nun amit-amit nderek langkung. Kalimantabe. Tinebena iki ladune dumawahing tawang ing ana lan tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun dudu kuwi king ndak dangu lho lha pripun padha rarja sapraptamu wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Andel ora iki. Aku ngomong ta mau, mandek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu arepan. Dian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe lho. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong. Nun. Padha rarja sapraptamu. Slamet. Edan ora basa karo Bendara. Aku tak kon mlus-mlus sira kok tok totok. Wah, aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jelu. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep gedhe tenane. Celeng ngono nang ngendas ya, Tru. Ya di ngapura, Ndara iki tresna karo kowe kok. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk padha rarja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong padha rarja. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa. Petruk padha rarja sapraptamu. Sapa iki nggawa sound system? Wow! Sapa, Gong? Sinuwun Prabu Baladewa sero tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk padha rarja sapraptamu mak peng nang kuping. Ngerti omong aku sero dadak omongnya kowe? Nggih, pun meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogana nun inggih. Bagong padha rarja. Ngentripun Dalang Baladewa. Jan iki. Serone ra jama-jama. Berarti merke apik nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serone ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilikke salu meneh. Apa? Apa Gong salume? Volume ya salume ora. Ora seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogana mulunggu. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Ana wigati apa Petruk? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk.
surem-surem Dewangkara kengken ler manguswa kang layon Dinya ilang kang memanise wadananira layu kumel kudem rah nyomaratani Janget ngendikanipun Ndara Puntadewa Petruk sowan neng apa? Niku kula mboten iso ngampet sedhihe ati kula. Ayo. Lapke sarungku tak ajar kowe. Kaya jeli. Ana apa Petruk? Mugi dados nang kawuningan. Aja mundur. Pun wonten sewulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandhang raga, mboten olahraga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petruk? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap-kedhip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Lha niki nunggu sesasi kali Gareng kali Bagong bapak. Ya, Gong. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Lha bingung. Iya Petruk. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumat. Nika kula ombeni diapet. Ya, Gong. Heeh. Anggere wetenge lara, tak ombeni Paramek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina kula tilem, Gareng tilem, Bagong ya turu. Merga wis pirang-pirang dina ora iso turu merga nunggu bapak. Dumadaan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu. 1:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petruk. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya, Le. Terus Gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Enten niku sesuk-esuk tit mangkata. Bareng ngoten niku terus bapak nggletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih.
Lelakon kok kaya tumpuk matumpa-tumpuk. Aja nganti kula ya melu lara Bagong ya melu lara Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti ana dados panyuwune Bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satri ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun Bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun Bapak anggenipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel Bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Piye? Gagas ature Petruk. Lah kok dadi atiku lara-lara Yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Wah. Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku kerloro-loro. Petro, Nun. kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngikil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalih Bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya, Petruk. Nggih. Ning aku njaluk ngapura ya, Petruk. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Merga etungen Petruk ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga, tindak? Iya, Petruk. Mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Wis ora gong kosek. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Nah iya. Aku lambene ora putih, teles e. Oh ya wis. Mau kathok-tok aku. Sebabe pripun? Petruk Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Klima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada mboten entuk diasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng kelawan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa
gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku terus. Nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Kaka Prabing Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Kaka Prabing Mandurawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klimasada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku Ragil Sedewa. Lho, bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti. Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti. Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadan para Pandhawa menika gandeng Sina Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sina Prabu Ndarawati menika malik tinggal. Merga Sinuwun Ndarawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa nika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti. Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhenmu ing Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Klimasada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Kaka Prabu Mandura nggone ora trima yen to Kaka Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petruk. Undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung Kang Rayi Ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ning perkara sampean dasare ngeboti Sina Prabu Ndarawati sampean mentala nundung Kang Rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh. Tresnanono adimu Kuwalon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu Kuwalon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Nek ora dingonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa ki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya Gusti. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampeyan. Kula ora trima nek sampeyan terus mentala karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe, manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun prisa. Dasar sampeyan apa? Ayo Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampean kon kula goleki Ndara Sedewa, sampean mesti moh. Nek sampean moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana
ngusadani bapak nek Pandhawa ora kelakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange Waloro niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo, Gong, si aku ndek kata-katai. Oh iya. Karo mikir karo iki nang ndek kata-kata sik terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Lho. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing luput kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa Dundang Bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok dadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana, perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus entuk salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampeyan. Nek sampeyan ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Ha ora, Tru. Nek arep mati ya. Waduh. Tru mbok sing apik cangkeme, Tru. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lahir batin belane bapak, Tru. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki kudu dirembug, ora mung dirembug. Ning kudu dipiye carane? Ndara Dewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ngono digawe gayeng lho. Kene wis mulai panas lho iki sareng tantang-tantangan lho. Iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Dewa. Wah, sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung nek wani goleki. Ora sudi, Sediwa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Nyang Raka Prabu Bisri Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sediwa niku mergo ditetangi kamurkan sampean nepsu sampean ditetangi dening Naindra Mandra ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sediwa. Ora goleki Ndara Sediwa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep apa? Ayo, Gong, iki gayeng iki, Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Aja kok. Tak damekke piye to? Nggon aku tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun golek Ndara Dewa, kula sing ora trima. Dandin marani Petruk arep ngopo? Arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi apa? Ha, goleki apa ora? Tinimbangane bapak seda mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Nek ngendi papane wong neter kanthi dayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekaning pati? Gong, iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho, piye iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Oh. Kowe. Oh, cangkem itu. Asale ngayal kowe ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabangke kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke sampeyan ora gelem goleki Ndara Dewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Petruk ora mlayu tak deplok ndasmu. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap mung siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e.
karo mangsane. Iki kowe ngerti ora, aku nek nganggo seragam SD wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tau aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya mung SD terus. Mula tetep tak nggo saben dina. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe ngejawab wae. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa murah sakokean gunung sing tanpa guna. Ayo, kae, pasti mlebu kae aja. Ayo. Iki nek ora gendana, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek yo. Limbukan rung karuan gayenge. Oh iya ndang ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sermu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa nek ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajempel, rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Wani karo Baladewa sing tawadene awakmu. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pura Baladewa pesantren Sondara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Pamane terkate ayo. Jemetu Jawa tandinge kerjaan. Ayo, guys. Ayo. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti Koko Prabule mlayu nabrak cagak. Senenge aku. Amen tak bebeda kaya ngono gendandapan. Mongko sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main sekicus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajen prisa critane ngonten tenan kok. Iya Bagong, pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga, wondene ingkang netangi kamurkaning Werkudara, Koko Prabu Baladewa. Diantran. Kodha kaya ngono ya Nayaka Praja Negara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Anu nggih. Mangkelake kok. Jan. Iya Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu. Nele ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Mulayen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe wernane biru. Kancane ireng. Do cilaka iki. Konangan iki. Lah tak tambahi nol dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono, ora ngapusi to, mboten. Nekula wonten maring dawuh. Undutna Prabiyadana istaken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Wes sapa ngerti neng tuyul.
Soale sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukokke tombo aku rak ya gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono wis. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang paneng nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyuwun tambahi pangestu nggih, Den. Iya iya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nuni nggih, nyuwun pamit, Ndara. Iya iya sing ati-ati pono ngawak. Arjuna ngonen maring Adawu. Ndak suwun si Adi supaya iso mranata kanan negara Ngamarta aja nganti padha kasempyok ing aradan ingkang padha nglakoni bandayuda. Nuni ngestaken dawuh. Yai Nakula wonten timbalaning Adawu. Kinarya lega penggalih Kyai Semar, ayo Yayi ndhisiki sowan marang Karang Kadempel. Wondene katentremaning praja ndak pasrahke lawan kadangku Yai Arjuna. Ngestaken dawuh. Kula nuwun ngestaken dawuh monggo ora kula dherekaken. Babar pisan budhal kang padha seba ingsun kundur kedaton kawula ana ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Nakula. Purna gatine marangkilan. Sanata kundur kedaton jelok saking dampar kencana knapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingin samya ngambil patraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosrina Ranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane.
ana patih ndanging Prawadya Bala Pak sur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa bandira kakindha Jala Dhyana Sri Kawuryan Om ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca semadung dawuh wonten paridamel menapa dening Paduka Prabu Ngawi sangganing para putra ing Jodhiwati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Gatot ndak tampa ya Gatotkaca ndak tampa Prabu ingkang putra ing Jangkarpipun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Antarja ndak tampa Rama Kyai sembah kula ya Antarja ndak tampa Pakde aku ngaturke bekti katur ya Pakde ya Antasena tak tampa aku ngaturke bekti ya Pak ya Cahedan tak tampa wonten paridamel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu Mandura Ngawi sangganing para putra ing Jodhipati Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan Antasena piye Pakde wektu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu ning ngarsaning wakmu ing Mandura ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodhipati isi Werkudara supaya goleki Panakawan Ngamarta siji Petruk loro Bagong ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karangka Dempel yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karangka Dempel kowe tak paringi Purbawasesa Mulasara kelawan Panakawan sakarone mau liripun kados pundi dening Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten dasaripun menapa wa dene kula kedah mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong sik Pakde sebabe apa kok nganti Pakde dawuh kaya mengkono ngerti yo sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati ketaman pegebluk monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada nalika semana Werkudara Janaka Nukula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna ya mung Sedewa ingkang ora mathuk wekasan dina samengko Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak anglini jujulan usuli. Soane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Monggo Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karangka Dempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana Kyai Prabu Darmaji paring dawuh yen tulungane Sedewa ditundung karo Werkudara. Werkudara anane nundung kawan Sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga Sedewa ndakwa yen to Kyai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen Panakawan kuwi isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tak waningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna, yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kaca. Gosik Kang, aja mangkat sik Kang. Antasena apa? Sik Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodhipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tresih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, Cahedan. Sik meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung,
Merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Lima Sada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Lima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene patining para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekilangan pustaka Jamus Lima Sada uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Lho Mak Cilik Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuwataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendikamu mau, Mak Cilik Sedewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Ndwarawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngertimu apa? Mangkat ora? Lah, Wah, cah mendem gamping. ayo kowe tobonge. Us. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawanku sik. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Gatot Kakang Antarja kuwi ngerti lelabuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Garut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo Panakawan dheweke emoh. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruda mari peksa. Dipeksa yen perlu tak paringi Purba Asesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati, Dik. Nganggo ati wong arep tumandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodibati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Saya aku tak takon, Pak. Oh, Ora usah nesu. Urung rampung le takon kowe. Oh. Bapak kok nundung Pak Lik ki ngopo? pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukani Pak Lik. Nek pancen Pak Lik ki salah. Ning Pak Lik Sedewa ki bener. Nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae, pustaka Jamus Lima Sada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki itung-itungan. Heeh. Wong labuh ki itung-itungan. Terus ana ngendi dununge salukaning Kyai Sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa kuwi ora selawase bener. Ora. Wong tuwa li ya kok sok-sok salah. Ning mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, nang kene iki ketok banget. Dating pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti kuwi apa? Ora ngerti wae, wis ora lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki Prabu Pandhawa ora mung nalika ning negara lho, Pak. Ora ana nalika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin tapa brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa. Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis, Ngamarta kae didol nggo nguruki mbales kabecikaning Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot.
Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara, ora usah gagas Antasena. Petruk Bagong dundurke dhewe. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora usah melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak Demandra rak ngendikake to nek Semar loro bisane Waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya, tiliki. Iya, Dimas. Kang Antarja, piye Dimas? Tiliki. Nggo gula teh. Iya. Ora meng kosongan. Ora kaya dek aku loro tok tilik kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Demandra karo Bapak Jodipati Kang. Yo Dimas. Suwi, Gong. Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tak ubeng-ubengke ringin kurung. Terus Ndara Werkudara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwe banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep. Resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus ki tak ijolke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair. Didom le. Wis. Nyambut gawe apa kowe? Ah, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning dies mergo hapus-hapus. Nek didom rada ora lara. Mbok menah men lara ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, jago ati ra jajake. Tenan lho, heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 01. Ya metu cair, Ndara Puntadewa ki ra tau ora cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik ki nek dienggo duwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu mblesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus.
Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukokke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan mangan mudang medeng ngombe-ngombe. Oh, karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho kok. Ameng-ameng nyawa kuwi. Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu. Ngandel ora. Ndara Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jeleh urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak-wantune Petruk, kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, cilaka ya. Wah. Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werkudara mongko Petruk mlayune itik-itik Werkudara bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, Nggih. piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyas karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab apa wae? Aku wis katanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Woi, aja mlayu. Mlayu kok ayo. Mati aku lho. Ndara Werkudara banter banget nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu ampe. Ngopo? Truk? Apike awake ndonga sak iso-isane. Mergane Iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Kowe doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndisi atro. Yo yo yo. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup. Ku tak gecah siramu mudar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik.
Ngarep mati kok kian ngomong, Tru. Bekti kula, Den. Ya. Selamat to, Tru. Pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Mengko nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metuk kowe truk nyok tampan ono til. Ya truk aku tak jajan es teh. Aku njaluk, Gong. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngoke-oke dosa. Apa ngombe es teh kok dosa ki cara ngendi? Nyawaku ki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Yakin wis. Santai wae, Tru. Wis. Pokoke diikhlaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Ya anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae, Gandara mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe iki omong apa to? Dar kowe gendi kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo, Tru? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lha sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Semungane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora to? Kepoyo. Awong wedi kok ora kepoyo ora. Ku doyak bapak. Nggih. Wah, halus. Doyak bapak. Ngopo Tru kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Seto, Gong. Waduh, wetengku lara banget, Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Datulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak. Nggih. Asebabe? Nah, Keng Rama nundung Darasedewa. Nundung Pak Cilik Sedewa. Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye? Nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Lho bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kalih Kang Rama merga Kang Rama nundung Darasedewa. Oh, ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari paksa kula wonten kan Kang Rama. Rasah nangis. Arep mati kok nangis. Nyadimutnya. Mah. Irung kok kon ngemut. Petruk ki anggere stres, sak uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe rasa wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ding ding tang ding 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 tang ding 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 tang ding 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 ding. Ngunio. Ngunio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya.
Kuwi diyem-yemi. Mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Adil. Iya. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Anonya Ya sithik-sithik ora. turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, Apa? kula doyak ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petruk. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane Ingkang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Iki. Saiki udah pindah kene. Ya pindah kono. Pindah kono iki. Ya pindah kono. Dopo. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane Kowe tak dandani. dandani cara Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. tenan iki. Wah, iki jos gong iki. Jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara ties. Modar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung arep dipateni alus-alusan kok, Tru. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek baterene Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Ya, manut ya. manut. Bagong manut. Manut. Waduh, ganti Werkudara, Tru. Ha iya. Nggeleleng iki aku. Nglelengo ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Tok denge ya. Manti kuning. Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapak Werkudara. Nggih. Ing titiprani manganak anong paricata mbak lume mbak dijambon balume mbak lamun mambeng erombak ing samudra angra Sida ora iki, ora omong. Ngenteni le njupuk wayang. Oh iya. Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedekep kok isih omong kowe. Sula meneh mawon. Ya. ing tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayo ing asepi mandi panyuning Sang Antasena ilang wujuding Lora Petruk miwah Lora Bagong ana nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara.
gleleng kae. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe rung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Wela domongi kok. Waduh. Ngapae? Ngopo-ngopo ora. Rung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok mates iki? Werkudara ini arama ora dadak. Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong, Nun, lelenggo sing apik. Malangkrik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Rantasena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, hah? kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, hah? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedheke sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa wae, Truk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak tekan kene, Gong. Oh, nah rada. Gedheke sithik, Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Ha ning cendhek e. Ora apa-apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa. Anakku wong gagah Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget, Lho. Bapa Jodimati. Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak matur kesembah katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Waduh. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel jan repot aku. Aku mau carane ngono. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake es teh. Ya wis. Kok meng pahitane kok meng es teh ora. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Ah, wis ngono kuwi ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. Hah? So. Kok mingso? Sopo saking cepete mingso? Mungsuhe padha karo bapak. Ojo kuwatir. Aku bapakmu ingkang bakal ndragulake mungsuh kepapan kakek iki kontese. Sak karemu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Baladewa. Baladewa denger. Baladewa. Baladewa kakangku apa? Sing prayitna ngati-ati, Dimas. Wah, iya. Aja kuwatir. Antasena Mundura mungsuh tak trajange. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal lara, dipateni ora bakal mati. Oh nggih.
Aku piye? Nek kowe mati. Wah. Jangan begitu. Oh ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Wah. Aja kaya ngono wae. Uleh lah dalah kae apa Werkudara mungsuh awake dhewe. Ora tatanan. Waduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kok aku maca ning ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawu gawar aku malah menungsa tatanan kembali Maranata maju Prabu Baladewa. Modar Petro ketemu Baladewa tenan. Diwantel prol glangsar. Kapamu kawan kowe? Wah. Soe. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Wah. Ojo ngawur. Iki Werkudara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari Werkudara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari. Aduh. Wah. Ngembari karo Werkudara. Wah, suarane ora pangling. Wonten dawuh. Bareng tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bledug mangampak-ampak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mula aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Nyubriyani kados pundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Wonten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki.
sik. Iki Kresna iki. Inggih. Iki Kresna iki. Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane, gong. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu ngaturi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku panusuning jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa, rumah sama aku ora ngerti karo kowe apa piye? Lho. Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae, apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbuh. Oh, konangan kok, Truk. Yo salen yo. Sik to. Men ngene iki sik men gayeng ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk ingkang tumama ilang kados pundi? Pagebluk menapa kok Prabu? Kok sik to. Yai Prabu mau tekan kene aku ing nderekake wonten wigatine. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasata ing wigati kinarya tumbal wadali Praja Ndarawati ketaman pagebluk. Lah kok Siadius tekan kene iki apa Ndarawati wis tentrem mangke rumiyin Setyaki Wonten dawuh. kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo aku sing kaya. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringosmu. Wah. Meneng. Aku. Oh ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka nduwer. Duwer dengkulmu mlocot. Wis gong ora anu iki. Men ket mau dunake nduwer. Aku nendang ra dirasake, Antasena ngapusi jare ngekeki kasekten bul ya ora ana apa-apane, Truk. Nek ora mati, Sing penting ora mati. ha iya. Mangke piyen? Ning sadurunge ayo. Ana Kangen Petruk salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tuthuk gundulmu? Kowe iki Petruk to? Baladewa, Petruk. Ayo salin. Ngayel ayo salin. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, bubar wisan to. Lah. Ganti klambi. Wah, iya. Waduh, gaya ora. Mengane, Bagong kon salin angel. Lah sida ngelucu, Truk. Ha piye dinggahke wisan? Ha iya. Oh. Wis kowe saiki padha sumenea nggih. Koko Prabu nggih. Mesti kemawon paduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna tegese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Klimasada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampun nata Ndarawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho, Lah terus sing nggo pustaka Jamus Klimasada mau sapa? Wujude ya kowe Kresna kowe latar. Kresna aja mbingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa.
jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Kakang Mas Yudiwati. Sanes Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapok ora we. Diomongi ngeyel. Wong nek muni duwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa? Ya geletne ya. Us. Mangkel aku kok. Senengane wong kuwi anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani, ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa kowe? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah. Waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali nang Mandura wae. Ngakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalarani langing pustaka Jamus Klimasada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake? Ngibarate sega ingkang wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sega. Ya. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klimasada sarta ora nganti lawan Adi Muragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa rawuhing Siadi lawan Yayi Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel Jlamprung tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas, mangkat to dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura Semar. Sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta kang kumitraning asta aneng asta Petro nun dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane. Nggih. Mula tumuli tak dawuhi supaya budal nang Karang Kadempel ning kuwatos manah kula Ndara. Lho, kuwatir perkara apa?
Nggih kuwatos nek nganti mangke Bapak prisa Pandhawa nika gutang ora gawe tentreming penggali Bapak ning malah dadi srana larane Bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Pambegane bapak niku pripun? Bapakmu ki nek duwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Meng ginebeng ana jroning batin, ginebeng ana jroning ati. Oh, ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lha gegayuhanipun apa? Bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku mrene ngabdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, mengko yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndarawati. Oh nggih, iya. Nggih monggo mawon. Nek wonten napa-napa sampean tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Ayo derenipun Kakang sawi kula dherekaken. Petruk Bagong budal bareng karo aku budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dherekaken. Iya para kawan. Semar Kakang Badranaya jebul bener apa kang diaturake kelawan Petruk apa dene Bagong yen to Kakang Semar nandhang ruga Kakang iki Puntadewa usawan ana ing Karang Kadempel. Wah Dipol, aku njaluk ngapura, aku sowan ana ing Karang Kadempel Kakang Badranaya. Kakang Semar aja nikake lawan para Pandhawa. Kakang Semar para gage wungu warasa Kakang Badranaya jagat waisaning Bathara wayah para jagat. Kakang Semar mrondak suwun Kakang Nayantaka maringa dawuh sejatine eneng apa dene Kakang Semar teka nandhang raga mongko Kresna ora nate pangling lawan watak wantuning Kakang Badranaya. Kakang Semar ki duwe gegayuhan ora nate kawiyos sing pangandikan kanthi cetha nanging ginebeng ning jroning penggalih. Kakang Nayantaka, Kakang Semar darbe gegayuhan apa? Kakang Semar darbe panjaluk apa marang para Pandhawa? Iki Yayi Darmaji sak kadang-kadeyan ing padha swanun ing Karang Kadempel. Kakang Nayantaka, Semareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dupi midhanget sabdanipun ingkang Bendara nenggih nata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadi gumaregel penggaling Lurah Semar Badranaya pilon-lonan mandhap saking patenggan ndengongok Sang Badranaya lenggah sekeca kagiat sangganing para Pandhawa wau titiyane gandayane trisanya
marekaten prayetna semore reseka balik titiyani gandayani tresanya purnama sasi Ndara kula Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Kresna iya Kakang Semar ya Dipol iya Kakang Semar syukur yen to Kakang Semar wis katon luwih prayoga dina samengko syukur Kakang Semar. Wah, Bapak waras, Truk. Wah, Bapak waras, Gong. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kuwi ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat, tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, Bapak ki ya duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandang ruga sejatine apa ingkang ginayu. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati. Namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang kepiye Kakang Semar? Mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking mutiara jamrut menika mboten. Ora embane kayangan Suralaya kula kepengin kembari marang Kayiwangan Suralaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun. Papan sing manunggal mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kepengin mujudake kayangan menika mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tanpa beda gesang wonten ing Kayiwangan. Kebaking katentreman, kebaking kabungan. Sranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel. Ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregahing para kawula gumregahing sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa Ndara? Sing jeneng kawula menika mboten betahaken brana picis, mboten betahaken dibiyuki bondo donya mboten. Ning nek digatekke uripe karo pengarepe, kawula menika bakal saya percaya karo sampeyan. Percayaning kawula karo ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem tentrem, praja ingkang gemah ripah lojinawi embane kawula sami urip wonten ing Kayiwangan. Wah, Dipol. Teka luhur temen gegayuhamu. Kakang Semar yen to kaya mau paring dawuh kelawan Petruk, mesti wae ora usah dadak ana lelakon ing tentu manduk ana ing praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe ragil Pandhawa Yayi Sedewa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta? Iya, Kakang Semar. Lah, sing dadi jalarane merga ditundung dening bendaramu ya kuwi adiku Njodipati. Ditundung dening Werkudara Kakang Badranaya. Semono uga pustaka Jamus Kelima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Semar. Niki mertandhake nek sampeyan iku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya, Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Dadi pustaka Jamus Kelima Sada ical, iya pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar, nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele pustaka Jamus Kelima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundung lunga saka negara ing Ngamarta Kakang Badranaya. Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dhateng mubal babaling nafsu
nuruti dhateng mubal-babaling rasa ingkang boten saged dipun sirep wekasan bawur paningalipun boten saged mrisani kanthi teliti. Wah, aku luput. Boten ming cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu pustaka Jamus Klimasada ora ketemu lha napa gegayuhan kula ajeng cabar gagar-wigar. Mula sinuwun Ndarawati kalih Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten iki. Budidaya pripun carane supaya pusaka lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa.